Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh ceria Masjid An-Nur ingkang tansah kula hormati, mboten kalumpen dumateng pengurus takmir Masjid An-Nur ingkang tansah kula hormati ugi, ucapan syukur namung pantes wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ing enjang kita aturaken kanthi lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Sehat Bapak Ibu? Niki usome watuk. Nah, kula nggih watuk pun 1 bulan dereng sembuh. Ning nek jane gelem ngindari gorengan. Maksud kula hasil gorengan niku lho. Nggih. Berminyak niku wonten kiambak jarengkian. Ning makanan daharan sing paling cepet golekane ya gorengan. Arep nyirik ra iso-iso. Oh. Pramila nggih dereng mantun tugas mriki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing enjang punika nuwun sewu. Kula mboten mubalek mboten. Nggih, mboten kiai. Nggih kebetulan namung kula nggih derek sinau wonten Al-Munajah kalih Mas Rosid. Ya nggih. Ten ngene Mbah Bilal, Yai Bilal. Alhamdulillah kula nggih namung ngaji mriko mriki ngoten niku. Nggih, mboten wetaran pondok, mboten. Wonten pondok bambu lho, nggih. Nah niki. Pramila nyuwun sewu, mengke nek wonten gangsal-gangsulipun atur kawula, kula nyuwun pangapunten saderengipun. Ngaten nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo bilih kawula saderengipun kenalan nggih. Jane kalau ben nggih pun nate ing khotbah Jumat. Ya, masa Jumatan tidak kenalan riyin kan mboten. Nami kula Heri Tanto Nugroho. Alamat Winong Patihan Sidoarjo Sragen. Winong RT 308. Menawi Abah Bilal punika 37 kula 308. Lajeng glidhe kula niku wonten SMK Sukawati Sragen. Sukawati Sragen niku SMK sing termasuk SMK swasta ning berdirine termasuk paling awal. Alhamdulillah. Lajeng ingkang nomor kalih nggih menika termasuk penyuluh agama Islam non PNS wonten ing KUA Kecamatan Sidoarjo. Nah nika dados setiap KUA niku wonten penyuluh agamanipun. Nggih. Setiap KUA rata-rata nggih menika 8 orang penyuluh agama di KUA setiap kecamatan, kecuali di kota itu 10 orang. Niku perkenalan. Pramila wonten ing enjang punika alhamdulillah kula saged sowan wonten ing Masjid An-Nur ingkang kaping kalih
Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih wonten ing napa niku grup entrahane panitia niki nggih pamflet barang. Lha. Engko di YouTube ki lho Mas, kaya mau balik kondang wae di YouTube ki. Nggih pun mboten napa. Monggo kemawon. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sesuai kalih materi wonten ing jang punika, kula niki bahasane campur nggih. Niku nek persiapan kagem Ramadan mbok menawi benjang dipun sampaiaken, mbok menawi sampun wonten khotib nggih sampun. Lah ing jang punika rada beda materinipun. Nggih punika setelah setunggalipun akhlak tercela. Akhlak yang tercela. Sing akhlak tercela kalau wau kadang sampun kita lampahi Bapak Ibu. Ning awake dhewe mboten kraos, tidak terasa. Nggih. Tidak terasa sering kita lakukan. Salah setunggal akhlak masmumah punika. Nggih punika napa? Egois. Ya, egois. Bahasane rada ngetren sithik. Egois. Lah, egois menika ternyata nggih sampun mbok menawi kita sedayanipun sampun nglampahi. Ning kadar egoisinipun nika benten-benten Bapak Ibu. Nggih. Tergantung mungkin jabatan, kedudukan, status sosialipun. Nah niki. Padahal egois menika dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Egois nika dalam bahasa Arabipun, ya, dalam bahasa Arabipun disebat ananiyah, ananiyah. Berasal dari kata ana berarti kan aku. Jadi egois menika kadang mementingkan akunya yang didepankan. Nah, niki. Ananiyah nika saged dipun artosaken ugi sebuah kekuatan, keakuan, egoistik. Nah niki. Salah setunggalipun sikap hidup ingkang mementingkan dirinya sendiri. Niku egois. Nggih. Jadi sing nek awake dhewe sudah pernah melakukan hal itu, suatu pekerjaan, suatu jabatan, suatu organisasi, kelompok di masyarakat kok hanya mementingkan dirinya sendiri, berarti seorang pemimpin kalau wau sampun nindakaken sikap sifat egois. Nika Bapak Ibu. Pramila monggo kita onceki sareng-sareng sikap egois punika. Nggih. Nah, sikap egois itu tidak jarang bahkan mengorbankan kepentingan orang lain. Nggih. Mengorbankan kepentingan orang lain. Bahkan juga orang egois itu intinya hanya mementingkan dirinya sendiri, Bapak Ibu. Hingga awake dhewe. Bahkan yang egois dia tidak mau bergaul dengan orang lain. Artosipun jaga jarak. Dia gelem bergaul dengan orang lain ketika orang lain itu menguntungkan dirinya. Sik. Aku tak bergaul karo si iki. Ning apa manfaate? Lha tak digoleki ngono kuwi. Artinya dalam artian manfaat yang bisa digunakan untuk dirinya sendiri. Okay. Yang berorientasi pada hubud dunia. Nggih punika kepentingan dunia. Nek kangge kepentingan agama bagus. Kepentingan agama dalam artian berjihad, mengembangkan ajaran Islam bagus. Nih Bapak Ibu. Dia hanya mau bergaul sekali lagi dengan orang-orang yang mungkin bisa menguntungkan dirinya. Padahal manusia itu kalau kita pahami Bapak Ibu tidak bisa lepas dari orang lain.
tidak bisa lepas dari bantuan orang lain. Pramila manusia yang egois itu ketika bergaul di masyarakat pilih-pilih. Saat ini monggo dipun koreksi piyambak-piyambak. Kula lan panjenengan sedayanipun menika. Bapak Ibu ingkang kula hormati, jamaah sedayanipun, kita bayangkan ketika orang yang egois hidup di tengah-tengah masyarakat, dia nanti akan sulit mencari teman, akan sulit bergaul di tengah-tengah masyarakat. Niki nek sampun parah kados ngaten. Bahkan tidak bisa di stop sifat egois punika, bahkan sampai dia itu melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama. Jadi dia cenderung dijauhi orang lain, bahkan bisa jadi semua orang itu akan membencinya, Bapak Ibu. Jadi dengan demikian maka kita bisa menyimpulkan bahwa perbuatan egois itu sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun ngendika wonten ing Al-Qur'an surat Al-Lail ayat 8 sampai 10. Surat yang ke-92. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa amma man bakhila wastaghna. Fasanu yasiruhu lil usra. Niki. Dan adapun orang-orang yang bakhil, niki. Wa amma man bakhila wastaghna. Dan adapun orang-orang yang bakhil termasuk kikir, pelit, egois, wa kadzdzaba bil husna, dan merasa dirinya cukup serta mendustakan pahala yang terbaik, fasanu yasiruhu lil usra. Kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang jalan yang sukar, jalan sing angel, Bapak Ibu. Loh, berarti intinipun wong nek egois kuwi engko bakalane kalih Gusti Allah, dalane neng donya sampai ke akhirat niku dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ternyata sifat egois punika muncul dateng diri kita sedayanipun niku mboten secara tiba-tiba, wonten prosesipun. Nggih. Salah satu sifat egois punika kita lampahi, kita laksanakaken, bahkan kita ucapkan karena dipengaruhi oleh beberapa hal dalam diri kita masing-masing. Di antaranya adalah setunggal disebabkan karena keimanan dan ketakwaannya itu sangat rendah. Keimanan dan ketakwaan kita itu sangat rendah, sangat lemah. Lah, tiyang ingkang keimanan ketakwaanipun rendah, lemah, niku jelas DMG bakale tanda-tandane niku males beribadah. Utaminipun ibadah wajib, sholat gah. Jadi tandane wong sing keimanan ketakwaanipun rendah, lemah, nggih punika setunggal males dalam beribadah, Bapak Ibu. Niki. Yang nomor kalih, dia tidak tenang dalam hidupnya, kemrungsung ngadepi zaman kados ngaten, kemrungsung, Bapak Ibu, kagetan, gumunan, jadi ketenangan dalam hatinya tidak ada. Nek ketenangan ning atinipun mboten wonten, ya wis mutungan akhirnya apa? Penyakit-penyakit hati itu akan muncul dalam dirinya, termasuk egois.
Lajeng keimanan, ketakwaan rendah, lemah juga akan muncul dalam dirinya adalah sifat sombong, sifat sombong dalam hatinya itu. Pramila kanthi iman, ketakwaan kita yang mungkin masih rendah, mari kita tingkatkan. Alhamdulillah termasuk wonten ing enjang punika kula lan panjenengan sedayanipun nggih nindakaken salat subuh berjamaah. Mugi-mugi setiap subuh kados ngaten. Amin. Nggih, Bu. Napa namung akad kemawon? Mboten. Nggih jamaah nggih kathah wonten iki. Alhamdulillah. Nggih. Kak Mas. Lah nek iso iki akad pagi ki enek sarapane lunting-luntinge apa marai. Sing marai mancing aku. Ya alhamdulillah gak apa-apa. Pertama langkah awake dhewe kadang enten sing ngonten niku mboten apa, diteruske mawon. Ora kok, waduh, aku kok gak ikhlas ya ning masjid subuh. Gara-gara enek sotone. Nah, ampun, wis pertama ngonten niku mboten napa, mlampah riyen. Niku memang nggo pancingan kok. Ya niki. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, kelajengaken egois niku kita lampahi penyebabipun ingkang nomor kalih karena ada sifat rakus, ada sifat kikir wonten ing manah kita sedayanipun ya. Kula lan panjenengan sedayanipun menawi muncul sifat rakus dan kikir dalam hati kita, kita harus berhati-hati. Niku mengke saged dipun lebeti nggih punika penyakit-penyakit hati termasuk sifat egois, nggih, sifat egois. Nah, sifat rakus punika nggih dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala, nggih. Wonten ing setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika tentang sifat rakus, sifat tamak punika. Dari Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dua serigala yang lapar, yang lepas di tengah-tengah kumpulan kambing tidak lebih merusak dibandingkan sifat rakus, sifat tamak manusia terhadap harta dan kedudukan yang sangat merusak agama. Niki nggih wonten ing setunggalipun hadis ingkang sahih diriwayatkan oleh At-Tirmidzi. Kesimpulan hadis punika bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahwa ketamakan, kerakusan manusia terhadap harta dan jabatan ini pasti akan merusak agamanya. Beda nek awake dhewe iki muncul sikat rakus, tamak, pengen duweni sak kabeng-kabeng apa-apa kudu wekku. Mumpung aku duwe kedudukan, mumpung aku duwe posisi. Ini muncul sifat rakus. Nah, niku badhe ngrisak agami. Tamipun kula panjenengan ngrasuk agami Islam. Alhamdulillah monggo kita hindari. Nggih. Bapak Ibu yang hormati, ingkang nomor 3 pilih sifat egois muncul dateng kula lan panjenengan saderipun niku karena sifat muncul sifat pendendam. Bapak Ibu, nah awake dhewe kuwi kok duweni rasa dendam dateng tiyang sanes lho niki mengke badhe tuwuh sifat egois wonten ing manah kita, wonten ing perbuatan kita. Okay. Rasulullah nggih ngendika, abghadur rijal ilallah laladdul khisam. Niki wonten kata-kata paling wonten iki. Orang yang paling dibenci Allah adalah orang yang paling pendendam, Bapak Ibu. Jadi wong sing duweni sifat dendam niku paling dibenci oleh Allah. Ini enten kata-kata paling ibu. Mboten namung dibenci oleh Allah ning wonten kata-kata paling. Nggih.
nek ten nggen sekolahan anak-anak niku enten sing pinter, enek sing cerdas. Ning enek sing dhuwure neh paling cerdas, berarti kan hebat. Enek sing bodoh. Enek sing paling bodoh, berarti ngisore bodoh. Lah niki pendendam niku paling dibenci oleh Allah. Bu, nate dendam, Bu. Ibu penate dendam mboten? Pun nate dendam kalih bapake. Ketenono pake kok. Nek mulih aku mau ora ditinggali duit ditenono. Dendam, rasa dendam dalam hati. Tak kene wedang pokoke. Kata kene kopi pokoke. Wis ditenono. Nek ditenono iki, anggere ibu-ibu wis ditenono medeni tenan iki. Nah, iki. Bu. Bu nate ngoten niku. Mboten benten, Pak. Niki. Monggo dipun icali. Nek pendendam iki wis ngrasuk ning atine dhewe, nek tingkah lakune awake dhewe iki akan muncul sifat egois dalam hati kita. Berbahaya. Nggih, niki. Tasih kathah termasuk ya sikap atau suka berbuat riya. Riya niku napa? Pamer. Nah, ibu-ibu, mriko sing mriki mboten enten. Gelange kiwa tengen enten, saderenge kiwa tengen enten sing kanan dulu ada jagong salamane suwi kae ben ketok gelangi. Riya. Gitu. Bapak-bapak nggih ngaten. Gitu. Jame anyar biasane nganggone kiwa sing lawas. Handeng iki anyar kok tengen kok nek mulang muridé ben ngerti. Jame anyar. Pamer riya. Nggih. Dan niki menawi riya pamer iki diterus-teruske. Lah niki badhe tuwuh sifat egois ugi. Niki Bapak Ibu. Nggih menika antawisipun sifat egois muncul dateng diri kita piyambak-piyambak menawi dipun napa niku sebabaken kanthi perkawis sekawan kala. Tasih kathah termasuk lingkungan keluarga dan masyarakat ya juga bisa mempengaruhi. Kemudian tidak memiliki rasa tenggang rasa atau solidaritas terhadap sesama niku nggih badhe tuwuh sifat egois. Nggih. Lah ciri-cirine wong sing duweni sifat egois niku kados pundi? Nah, nggih, ciri-cirinipun. Setunggal mendustakan ayat-ayat Allah. Berarti nek enek wong wis krungu swara ngaji iki jane ya Islam ning ora gelem nampa kaya apa kae. Swara adzan, alah ya niki ya adzan meneh ora to. Iki bakalane wis. Niku termasuk tanda-tandane wong sing duweni sifat egois, nggih. Nah, termasuk mboten purun nindakaken perintah-perintahipun Allah niku termasuk mendustakan ayat-ayat Allah. Lho, pramila napa? Nek tiyang kados ngaten, wong Islam sampun kados ngaten, pramila mboten heran kanthi sifat napa niku mendustakan ayat-ayat Allah punika. Lah terus muncul Allah ngasih pacoben peringatan ingkang nggih dipun akibaten menungsanipun piyambak-piyambak. Longsor, banjir bandang, nggih, angin puting beliung. Niki karena apa? Nggih, Allah memberikan peringatan. Mungkin Tuhan mulai bosan. Nah niki kados nyanyiane Ebit G.Ade melihat tingkah kita. Nah, setiap hari enek enggur nun sewu kemaksiatan dilakukan. Tidak mau melaksanakan perintah Allah. Bahkan kadang malah mencibirnya. Naudzubillah, sumana'udzubillah. Niki cirinipun tiyang ingkang duweni sifat egois. Ingkang nomor kalih ingin menang sendiri. Ingin menang sendiri. Suami istri kadang nggih ngaten. Nggih, pun nglampahi to. Nek enten masalah menentukan sesuatu hal niku kadang
Nggih, ibuke ora gelem, kalah, menang sendiri. Wis pokoke kudu ngene, Pak. Ora ngene aku arep lunga. Pak lah lunga. Terus berpikir ning kamar ngono ya. Lunga nyandi. Akhirnya kan berpikir. Berarti orang menang sendiri dalam sebuah organisasi, dalam sebuah struktur, nggih. Napa niku perkantoran. Kok ada orang yang mempunyai sifat pengen menang sendiri nek ora pendapatku ora. Lah iki aja do neng kene. Lah ini kocor iki. Akhirnya lunga kabeh kan bingung malah. Lah aku karo sapa iki? Lah nek ora menurut aturanku kuwi lunga kono. Nggih. Nek ora pengen lunga manut aku. Wah iki wis kocor nek piye ngoten iki. Lah niku cirinipun tiyang ingkang egois, menang sendiri, yaitu ingin menang sendiri. Yang nomor 3, suka mengatur tapi tidak mau diatur. Enten mboten ngoten niku? Kan? Ning piyane mboten dugi niki, mboten rawuh niki. Nggih. Mboten enten niki. Pengen ana niku isone ngatur ning ora gelem diatur. Nuwun sewu. Nek sudah menjadi pemimpin enggak masalah. Ning nek namanya pemimpin itu ya, ketika kita mendapatkan jabatan di atas sebagai pemimpin itu kan ada masanya, ada waktunya. Nah, ketika sampun titiwan sinipun dados mboten mimpin melih, lha iki ya gelem diatur ora kok gengsi. Aku dhewe pimpinanmu kok mosok kon melu aturanmu. Gengsi no, sorry no, ora level no lho. Lah ini muncul kados ngaten. Nggih. Jadi dia pengennya mengatur tapi dia tidak mau diatur. Terakhir cirinipun tiyang ingkang egois, keras kepala. Keras kepala identik dengan sebutan kepala batu. Kepala batu. Artinya kepalanya itu sangat keras, ya, sehingga sangat sulit untuk dihancurkan. Niki wonten kathah contoh orang yang keras kepala pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten? Fir'aun. Keras kepala niku, nggih. Akhiripun apa? Allah tenggelamkan Fir'aun dan bala tentaranya di tengah lautan. Enten boleh pada masa Nabi Nuh, ya. Itu juga umatnya yang keras kepala, ya. Itu oleh Allah dipun azab dening Allah Subhanahu wa taala. Niki. Nah, sesuai kalih materi. Nah, bahayanipun sifat egois punika menapa kemawon. Nek awake dhewe wis nindakaken sifat egois, nggih engko ben ngerti, oh aku iki termasuk ora mun mau tanda-tandinipun ciri-ciripun sampun kula aturaken. Lah sakniki bahayane apa? Nek nganti sifat egois kita lakukan, setunggal akan menjauhkan kita dari rahmat Allah dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Hidayah rahmat saking Allah uniku didoi, dan dicabut oleh Allah. Bahayanipun kados ngaten. Wonten ing setunggalipun hadis riwayat Bukhari Muslim, yang namanya rahmat Allah itu innalillahi ta'ala mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal ba'imi wal hawaimi fiha yata'atafuna wa biha yantarahamuna wa biha ta'tifu al-wahsu ala waladiha wa akharallahu ta'ala tis'an wa tis'ina rahmatai yarhamu biha ibadatuhu yaumal qiyamah. Bapak Ibu, sesungguhnya ini babakan rahmat Allah Subhanahu wa taala memiliki 100 macam rahmat atau kebaikan yang akan diturunkan satu rahmat daripadanya di dunia ini. Dari 100 itu
ya diturunkan oleh Allah di dunia itu hanya satu, Bapak Ibu. Lah kok duweni sifat egois, ya ora sida entuk rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena punya sifat egois tadi. Pengen menang sendiri, keras kepala. Gitu. Nek ora menurut aturan kok ora. Jadi maka rahmat Allah bakal dicabut. Telajengaken hadis kula wau, di antara jin dan manusia dan binatang-binatang dan harimau, dengan rahmat itulah mereka berkasih sayang dan saling mencintai. Awake dhewe iki duweni rasa kasih sayang terhadap sesama, sama makhluk, sesama manusia, dengan binatang dan sebagainya. Karena apa? Mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mula awake dhewe saling berkasih sayang, suami dengan istri saling mencintai. Lah sakmono kuwi akeh rahmat saking Allah, nembe setunggal Bapak Ibu. Baru satu itu. Loh. Telajengaken dari hadis pemahaman hadis kalau wau, ya. Dan Allah akan mengakhirkan rahmatnya yang masih sebanyak 99 macam lagi untuk diberikan rahmat itu kepada hambanya pada hari kiamat. Jadi nikmati Gusti Allah iso sare ngrungokne pengajian ki termasuk nikmat niku. Gitu, mengke saged dahar sarapan bareng, gitu. Mengke saged melampah kondur, nikmat to niku. Nggih, mengke saged ten sabin, nikmat to niku. Nggih. Mengke meleh saged istirahat sare, nikmat to niku. Nembe setunggal Bapak Ibu. Lah sing 99 di yaumul kiamah, di akhirat kelak akan kita dapatkan. Neng ora kabeh entuk, ya dipilih dening Allah. Mudah-mudahan pagi hari ini yang datang di Masjid An-Nur ini termasuk yang akan mendapatkan 99 kenikmatan di hari kiamat. Amin Allahumma amin. Tak setuju ta niki? Mboten, Pak. Ana sing mboten, Pak, ya ndang mulai ana. Ingkang bahaya ingkang nomor kalih, ya, mengucilkan dan menjauhkan diri kita dari lingkungan sekitar. Lah bahayanipun nek wong sing duweni sikap egois kuwi mau bakal dikucilke dan dijauhke dari lingkungan sekitar. Nggih. Ingkang nomor 3, membuat kita akan semakin sombong. Oh. Nek duweni sifat egois bakal sombong. Kadang enten ya anak sekolahan kan nggih enten sombong. Sekolahan ki nek anak aku ngono gak iso maju. Lho, muncul neh ta sombonge. Mula sifat egois akan muncul nanti, nggih. Nanti bisa dibaca di dalam Al-Qur'an surat Luqman, nggih, ayat 18, nggih. Ayat 18 ngingi babakan larangan kita berbuat sombong, larangan saking Allah, nggih. Dan janganlah kamu memalingkan wajah dari manusia karena sombong, dan janganlah berjalan di bumi dengan angkuh. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri. Quran surat Luqman ayat 18. Bu, dilarang Bu. Nek melampah, melangkah, aroh-aroh, nggih. Pak D, ndak pundi, badhe tersabin Pak D, komputer pacul. Lah iya, nggak pacul arep ning kantor piye nek. Ini kesombongan itu akan mengakibatkan kesengsaraan dirinya sendiri dalam kehidupan kita. Telajengaken mendekatkan kita saking sifat kikir. Wau sampun kula jelasaken. Ingkang terakhir bakal menimbulkan kebencian pada diri orang yang merasa tersakiti hatinya. Dados bahayanipun sikap egois dalam kehidupan kita, menjauhkan diri kita dari rahmat dan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih mengucilkan dan menjauhkan kita dari lingkungan sekitar kita.
Yang ketiga, membuat kita semakin sombong. Yang keempat, mendekatkan diri kita pada sifat kekikiran. Dan yang kelima, akan menimbulkan kebencian pada diri orang yang merasa tersakiti hatinya. Pun cekap lah wis 42 bablasan. Ojo suwe-suwe Mas. Lah biasanya bilang namung 15 sampai 20 menit tak. Ya. Mekaten mugi-mugi wonten dina lan manfaatipun dhateng kula pribadi lan dhateng jamaah sedayanipun. Menika ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten sedaya kekirangan kekilafanipun. Menawi wonten kekirangan kelepatan kula ingkang boten dipun sengaja maupun dipun sengaja. Ngoten nggih Bapak Ibu, kita akhiri kanthi doa khawatul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katen wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.